Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi at'amana bi ni'mati iman wal islam wan nusolli wa musolli ala khairil anam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wonten mangarsanipun Paramporo DPD Permadani Kabupaten Temanggung, panjenenganipun Bapak RTM Tri Suhardana, Sarjana Hukum Magister Manajemen. Bapak Pangarso DPD Permadani Kabupaten Temanggung, panjenenganipun Bapak Sunyoto Sarjana Kawarawitan Magister Manajemen Pendidikan. Al-Akhos panjenenganipun Bapak Romo Kiai Pasir Sarjana Pendidikan Magister Sains. Para Kadang Tuwijo Pamong DPD Permadani Kabupaten Temanggung ingkang boten saged kasebat setunggal mboko setunggal ingkang tansah linengku ing kinurmatan. Lumeber wonten pangarsanipun sangyaning para rawuh, wabil khusus para siswa Permadani bergodo selangkung ingkang tansah linengku ing karaharjan. Kasarasan kawilujengan mugi tansah tumanduk kajiwa kasarira waradin sagung dumadi rahayu. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah linengku ing kaurmatan. Ing ari kalenggahan punika Surya 12 April 2000 selangkung mapan wonten ing kantor aula PGRI Kabupaten Temanggung. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged makempal manunggal ngadani adicara halal bihalal DPD Permadani Kabupaten Temanggung. Wilujeng riyadi setunggal Sawal 1496 Hijriah sedaya lepat nyuwun aksama. Para rawuh kakung sumawana putri, saderengipun kepareng kula cumantha kula marapatur satem anggempil kamardikan panjenengan sedaya, kepareng hamratitisaken reruncening adicara ingkang badhe hangrenggani wonten ing adicara menika nuwun inggih ingkang badhe dhateng mekaten. Adicara ingkang sepisan pambuka kalajengaken waosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang badhe kasarira dening panjenenganipun Roko Mas Khalid Ahyari. Paripurnaning adicara kumandanging wahyu Al-Qur'an badhe kalajengaken sambutan pangarso DPD Permadani Kabupaten Temanggung, panjenenganipun Bapak Sunyoto Eskar MMPD. Saparipurnaning panjenenganipun Bapak Sunyoto Eskar MMPD paring sambutan minangka pangarsa badhe kalajengaken sabda tama panjenenganipun Al-Akhos Bapak Romo Kiai Pasir SPD MSI. Saparipurnaning sabda tama badhe katutup mawi doa lan ugi tanpa ngira-ngira sepakurnatan kula wonten ngarsanipun Bapak Pasir kasuwun hamungkasi kalam hikmah halal bihalal mangke sekalian doanipun. Mekaten reruncening adicara ingkang badhe hangrenggani adicara ing ari kaledangan menika pramila tansah nyadongsih pangayomaning Gusti. Mugi adicara awit purwa madya dumugi ning wasana samangke kalis raharja tan manggih alangan satunggalipun apa mila sumangga kula panjenengan sedaya hanentremaken swasana, hanentremaken ati penggalih kula panjenengan sedaya marak sowan hastungkara wonten ngarsa
Gusti ingkang Maha Kuwasa kangge hamyak swasana adicara halal bihalal punika. Manungku puja nut kapitadosan sowan-sowan kawiwitan. Manungku puja purna. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah linengku ing kalaharjan. Bilih wonten ing Al-Qur'anil Karim Gusti paring pitedah wasipun wa idza quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'alakum turhamun. Wasipun kirang langkung midhangetna kanthi mardu-mardika ing penggalih waosan pustaka suci Al-Qur'an sangya bakal kaparing rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila wonten pangarsanipun Roko Mas Khalid Ahyari ka aturan sumangga. Sini aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'. فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma hamda mil Qur'an. Alhamdulillah. Ndungkap adicara salajengipun noningge sambutan pangarsa DPD Permadani Kabupaten Temanggung panjenenganipun Bapak Sunyoto Sarjana Karawitan Magister Manajemen Pendidikan ka sumanggahaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengucapkan puji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng ilahi rabbi Allah Subhanahu wa taala. Tanpa pedhot anggenipun muji syukur dumateng ngarsanipun awit sampun maringaken arupi ganjaran bagas waras kawilujengan karahayon dumateng Bapak Ibu sedaya dalasan para putra-putra. Salam selawat tansah kitunjukaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi Bapak Ibu sekalian pikantuk sawetipun ing sawanci mancing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang sangat kula hormati, kula mulyakaken panjenengan sesepuh pesepuh Romo Marhen, Romo Sudarman, Romo Kiai Pasir, Romo Wiono, Romo Mulyatno, dalasan sedaya Romo-romo, dalasan ibu-ibu ingkang kula hormati. Kok gumujeng terus Ibu? Lo kuat tos menawi panjenengan kemutan Romo ana maling. Ya.
Menika tembangipun Sandirana Sandirine nalika manggung Wahyu Budaya wonten alun-alun Temanggung nalika semanten sakmenika pinangka pendhapa penghayoman. Menika rumiyin markasipun kabudayan inggih menika Ketoprak Siswa Budaya. Sandirana Sandirine sampun suwargi, mun suwargi. Seniman tempo dulu. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kula pinangka pangarsa DPD Permadani kebareng matur ing kalodhangan sonten menika ingkang sepisan temtu kemawon kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing DPD Permadani Kabupaten Temanggung bilih alhamdulillah kula panjenengan sampun pinaringan kiat rampung kanthi sanget sae nindakaken ibadah siam ing wulan Ramadan sewulan kebak lajeng dipun lajengaken ibadah salat Idul Fitri Sawal tumuli silaturahim halal bihalal sawalan wiwit dinten sepisan ngantos dinten sonten menika miturut tebanipun sesrawungan Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah sonten menika teba wonten ing wewengkon kapermadanen Bergodo Selangkung dalasan para Bapak Ibu Pamong Dwijo Permadani Kabupaten Temanggung. Awit saking menika temtu kemawon kula srana pribadi dalasan paran para pengurus samudayanipun ngaturaken wilujeng nderek bingah nderek moyo kula panjenengan sampun saged ngrampungaken ingkang kula aturaken kala wau. Saklajengipun temtu saklaminipun sesrawungan menika wonten duna dungkap kalepatan ingkang dipun sedya kaliyan ingkang boten dipun sedya dipun boten kraos boten dipun mangertosi awit sedaya kala wau sedaya ya lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Lan kanthi panjurung donga pamuji mugi Bapak Ibu sekalian, putra-putra adik-adik sekalian tinambahan dening Allah Subhanahu wa taala arupi ganjaran tambah sehat, tambah semangat, tambah gangsar anggenipun ngupaya kawruh, ngupaya sandang boga kagem kulawarga sedaya. Sekedap mireng adzan saking Masjid SMP Setunggal. Kebareng kula lajengaken mugi sedaya atur kula wau pinangka donga pamuji dumateng Bapak Ibu kita sedaya kinabulaken kaparingaken dening Allah Subhanahu wa taala sumrambah dumateng kula panjenengan sami. Salajengipun Bapak sekalian, intinipun pinangka pangarsa sampun kula aturaken pagayutan kalian wulan Ramadan lajeng ibadah wonten ing wulan Syawal. Minal aidin wal faidin sedaya lepat nyuwun pangapunten. Jejangkepipun matur nuwun dening kadang panitia sampun mratitesaken Bapak Suranto, Mas Suranto. Saya sangat anggenipun mratitesaken adicara. Basanipun agamis. Biasanipun budayais. Amargi sakmenika halal bihalal agamis. Sinaune kapan? Alhamdulillah sewulan kebak ora Ramadan menika sinau babagan agami, kawruh agami. Dipun dalaken ing sonten menika kula Mas Ranto ngaten. Lajeng matur nuwun dhateng Mas Khalid menika ingkang sampun ngumandhangaken pustaka suci. Menika bergodo sekawan likur Bapak Ibu. Dados menika nggih mambu sekar gending mila larasipun kalau kalangkung nges nyubles nolo. Ibunipun kesane kaget nyubles nolo. Merasuk hati. Nolo menika ati nggih. Nolo garing nolo ati garing-garing. Atine ampun garing kaya nolo garing. Menika mangke kersanipun Rama Pasen ing badhe ngudar punakawan
Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Ini menika ajaran kali dosa tahun minggah. Kamu kok wonten adik Mazda SD Mas Bag Jagat. Ame kan anu diparingi permen kersane tilem. Nggih, matur nuwun Mas Khalid, matur nuwun Mas Ranto ingkang sampun mratitesaken adicara halabialan lan kadang-kadang panitia sanesipun. Mboten kesupen ugi panjenengan Ibu Titrin Catering ing sampun badhe kekembanganipun aula sonten menika. Bapak Ibu ingkang wewengkon ler paraan menawi ibu-ibu mliginipun menika radi saya selira, radi kok ora kepenak menika langkung prayogi anggenipun darenjang pinarak wonten griya ngajeng rumah sakit RSK. Menika wonten warung soto rawon News. Menika kagunganipun Ibu Titrin menika. Monggo. Menawi siang ngantos jam pinten, Bu? Jam gangsal. Terus niku Bapak Ibu guru, kepala-kepala, guru penggerak menawi wonten menawi badhe ala sekedhik nggih wonten Bu Titin, Bu. Menika SLCC, menika wonten. Wah, kula niku agene kathah mila kula promosikaken. Mangke menawi sampun laris, kula sak keluarga menika mboten bayar, mesti. Bapak sekalian, kula aturaken menika pengalaman estu. Kula nggadahi murid kursus latihan pedalangan. Naminipun Bapak Purwanto, griyanipun Jambu. Dangu mboten kepanggih. Sak sampunipun kepanggih, kula dipun aturi, dipun dawuhi supados sowan wonten Klidung mriku. Ning mboten wonten dalemipun Jambu, nanging wonten dalem rumah makanipun ingkang putra ingkang naminipun Suryadi. Warung Suryadi kopi Klidung menika. Estu kula mriku sak lare-lare kula menika sak garwa. Mboten purun dipun bayar tenan Mbak Titrin. Jadi sesuk kula nek rono mesti ora ganti. Mboten. Penampilan guru Pak Pasir kok melas priye. Amargi mboten purun kula aturi redana pinangka gantosipun ingkang kula maem, ingkang kula mimi sak keluarga menika. Terus kula nyuwun kopi diparingi kopi terbaik, ya ora bayar meneh. Wah, repot iki. Repot. Ning kula niku wong tuwa to, sugih akal Pak Pasir. Wong tuwa kula wonten ing wewengkon pengurus PGRI. Lah iki candak. PGRI wonten adicara buka bersama kali rapat. Lah, kiai niki Pak Pasir niki seksine remuk. Mbak Indri juga ya nulis seksinipun. Sani tak buka teng mriki nek riyen mungkin dari kolusi sengeni. Terus menika ramanipun murid kula pedalangan Bu Indri. Ajeng wonten menika purun mboten purun amargi kula beto pengurus PGRI sedaya menika bayar. Lajeng Pak Purwanto nggih kula aturi rawuh. Bukteke aku sowan meneh. Tegesipun mbok pilih ngaten iki mawon Bapak sekalian. Ingkang kula suwun menawi Bapak Ibu radi sayang masak kagem sarapan pinarak soto rawon Parahan. Bayar menika. Mbok pilih mekaten Bapak sekalian, mangke ndak ngirangi materi intri HBH Pak Pasir. Kula cekapi ingkang kula aturaken sepisan malih kula atur saking DPD Permadani Srana pribadi kalian kelembagaan ngaturaken wilujeng riyadi 1426 Hijriah sedaya lepat dina dengkap samudra pangaksiami ingkang kawula suwun sekan saking ikhlasing penggalih Bapak Ibu sedaya kanthi donga pamuji mugi kita sekalian tinambahan karahayon kawilujengan semangat netepi gesang pinangka pribadi, pinangka keluarga, pinangka masyarakat, pinangka pemerintah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten pangarsanipun Bapak Pangarso DPD Permadani Kabupaten Temanggung, panjenenganipun Bapak Sunyoto Sarjana Karawitan Magister Manajemen Pendidikan. Bapak Ibu para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah linengkuing karaharjan, salajengipun hikmah halal bihalal ingkang badhe kasarira dening panjenenganipun Rama Kyai Pasir Sarjana Pendidikan Magister Sains kapundi fatwa saha sadhawuhipun kanggih tenger brayan tumrap gesang kula panjenengan sadaya. Para rawuh kakung sumawana putri ugi wonten ngarsanipun panjenenganipun Rama Kyai Pasir tanpa ngira-ngiraos pakurmatan kula samangke saparipurnaning hikmah halal bihalal kasuwun hamungkasi mawi hastungkura sekalian. Lan ugi kula pribadi minangka pranata adicara ing ari kalodhangan menika mbok bilih wonten trap sila supacita ingkang kirang punapa dene pangrakiting basa kula ingkang boten jangkep apura ing apuran nyandong aksama lahir trusing batin nyawiji kapti ngupadi raharjaning ati hanjunjung bekti. Cekap semanten ingkang kula aturaken kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu ya karim. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah usykum illa bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.